Baru kalah lagi ngapa sih? Pasang gelar. Oh tiru-tiru. Pasang gelar wedi saingan. Pasang gelar bor. Gelar apa bae lah. Suno Nendro. Suno kowe asu. Nendro kowe turu. Ojo ngemek. Ojo ngemek. Najis ya. Ojo ngemek. Najismu boladul. Kowe ngerti bor? Ngerti. Ngerti kromo sing lidah. Ojo dimek. Lah ya mek bae. Arep ndi kowe? Boleh tambak lho, boleh tambak betul. Awak rim. Ojo. Hati-hati. Asal wis nguyuh berarti mati. Ayo, no suno. Menyap no. Awas ngemek. Awas ngemek. Awas. Gadang. Dan dilalah nyentes sambatan anakku dibodol geletak ora terbalik-aken ora landhep aku nanggo ngantem Suno Nendro yang winang tepak yang ngarep kamu ora sidak ora disandingi segede sepenuh ya nangane ketepek rekes. Renceng terginda selagri dari peperangan nyata bersumpah. Ayo Kocindo. Doyo. Doyo. Tanganmu antep banget wis. Awas. Wanita kedua Doyo. Halayo. Ayo.
Antarja ora kena digawe pepalang. Sultan lampung. Dalam sungai kebodohan. Mandra Prabu Baladewa. Ya Sang Balarama Swaning kita wasi Jaladara. Berkumbal pancang driyane. Domenya para ingkang kridaning para Kurawa bungkar takar mlebu ketaparing kemali. Nasta negara manjing jroning peperangan.
Wah. Kamu surang moto jaya lo kami dari kamu. Ojo ayo, ayo. Udah, ojo ayo. Ya kok tadi urusan jamu. Tanpa lo tak mati. Tansah marapamuring sukma sinamaya winagwi ngasa bisining pentelange ing kalabu tambukaning warana talen liya playape ngaluyup oh mlayu-mlayu ana apa wae bulangipun Kakek Dara Janaka jan manggi pepalang lho. Ana pepalang dibujung-bujung kok Prabu Baladewa leres awikersane Dara Baladewa niku sisisur utawi Suryawati ajengken dhautan Lesmana Mandraguna. Lah mengko paman pangeran kepiyene sedang niku kula ajeng nandingi nang boten wantu upami kula mlayu mbare tinggal granggang song mlayu aku arep nulungi kowe ora nulungi yo apa diselangi jinak cukup si Bawor pegeng napas nutupi mripat aku bakal mlebu ana ngragane Bawor udah menutupi mripat yo mengko sawise Antasena manjing jero gar-garmu ana sajroning garbamu banjur Bawor tantedas tapak palu sisaning Gorinda tinata mendat jinara menter mimis kalantaka temblik ora nedasi pun udah nutupi mripat iya megeng napas sawise megeng napas turun marang purbane kang kawasa murid Bawor dadi wong ketrima tetrimane si Bawor mbok ana kanggo lantaran Surawati kabuyong ana Raja Ngamarta suwe temen jan ngomong bae. Oh, ya iku lalu mragane ngenteni malah ora mlebu-mlebu. Ampun kesuwen ora. Pengen dileboni lah. Kaya apa? Pengen dileboni. Wis mlebu sing ora kerasan ora krasa jan boten kerasa bener mawon saiki Bawor dadi wong sekti sapa sing ngerti marang kadidanmu mesti padha gumun ngarepe umpamane gulak etok-etoke tindaran antar jam karepmu melebung bumi mungkari kondo wae kepenginmu arep ngendi kakon melebung bumi jajan ayang apa lakon kahanan bumi peteng nang bumi ora ana wari selu melebung seneng saya melebung apa orang kerasa wong kan rongas gesdesek nang jero jan ora kelas gak kerasa gede mabulan ya demo dengan dua kusmen Medu. Sudah keluar. Wis metu metu. Arep maju, wani. Ayo. Ngidam bandu
Yo, ono blues. Kowe dadi ora wis suwe ora tau pamer. Gondel lati kroyok sinden ojo digoyang nang mama kefare wong ana wong anteng widrona kok nganggo irama niku mangane irama jogitane drona malah nganteng wong nganteng dundang tanteng dundang bertatap dari goyang prak ya tuma ojo metu geti sapa gawe sapa nandur ngunduh mulane Lesmana Mandra Kumara niku gandrung karo Suryawati sing kongkon niku sampean kita kene ora ngerti agar bulan iki bawor jebulane balane sinden apa ki sinden sing tuangan tepi durung esuk telu dina maning orang-orang di melu ora di melu wong dalange prai kaya semenjane malah diatur nang opo sebutane wong ayu-ayu anggar ngentu dia tetep mampu yang ujar tuntut sinden wangi di sami mawon bisane wangi ngerti mboten iki kan durung kleset golek minyak wangi sekotakan ngerti ngerti ora ngerti tuntut sinden iku artinya menungsa gitu tetap semenungsa tergantung mangane nopo takon mas kipas ini ojo ya anak lampu kula kepikiran malah dolanan bocah Kok malah niku ketinggalipun putra putra loyo kamu ning papan mriku. Bito kana karya wangsit pindho kobang pengaja perintawan
suswingane nganti anggone lawan kali ganggung Surya Kesumo wong nuwanggon kula marep ning nadane kalunan ditrajulan dipuput ditimbang dening wong tuaku putra Ngastina Lesmana Mandra Kumaranti napa sing dadi penglamare Lole sangke bol manyar-manyar berkecingkur Surya Kesumo kepiye kira-kira putra Lesmana Mandra Kumaranti bisa tinampa ora katresnane nyuwun punten Sang Prabu Para sangat diperemban Boten Dulu Ratu Pendhita bebasan kira tumpang bali lari aku jeng-jeng tambang kerajaan Bathok awit kadang kula menika nyuwun kudangan sawung kencane yang saged tata jalma boten Dulu Ratu Pendhita kira tumpang bali badhe dipun tampi monggo kampung bejanipun Lesmana menapa bejanipun Rastina Wena Pati kudangan sawung kencana inggih saged tata jalma ana timbalane Raden Surya Kesumo iki ketingale jananu enten-enten dawuh yo